Geng, sangger kowe ngadeg neng prapatan iki, kowe sakjane lagi ngadeg neng dhuwur garis sejarah pembagian wilayah neng sakcedhake Tugu Maklumat saka Kraton Ngayogyakarta taun 1946 sing belah Caturharja lan Margo Agung Sayegan. Geng, yen kowe mlaku lurus mengetan, dalan iki bakal nembus tekan Pasar Nambongan, pasar cilik legendaris geng, sing wis ngadeg kawit 1947 jaman sakwise Indonesia merdeka geng. Nah, sing urung akeh wong ngerti, jebul ana panggonan sing penak kanggo ngobrol lan nyilir sambi ngopi-ngopi geng. Tah enom-enom wilayah Sayegan Caturharja utawa jumeneng sak kiwa tengene jajalan mreneo geng neng panggonan sing jenenge Ngopi Jon iki. Kopine dhewe regane miring, pas kanggo kantong pelajar geng. Rasane ora kalah karo coffee shop neng area kutha kono geng. Masalah wifi ora usah kuwatir geng, soale coffee shop iki dhewe pancen nyediake panggonan sing penak kanggo bocah-bocah kene geng, khususe kanggo nyantai utawa nggarap tugas kuliah geng. Ben kowe kabeh ora usah adoh-adoh menyang kutha kono yen mung arep ngopi lan nyantai geng. Lanjut yo geng yo. Dalan iki dhisik dadi jalur ekonomi warga Sayegan lan Caturharja sisih kidul yen arep menyang pasar kawit jaman kemerdekaan geng. Biyen mung ana dalan lemah sing urung alus aspalan kaya saiki geng.